Datan kino sampe kemanjing gupit sanggar sangarum sinikot pagelaran jobo nalika semono iki Patih Haryo sing ngawi sangganing para sata Kurawa pating blabar pating cara kaya mina katemu ing jala lumuntur sang Rakyana Patih undanging Pramadya Bala samya sawega pasur tambur nyang suling bebanden talutak bandera nyang kakondawana
Pindha Jala Dhyana Sri Kawuryan Madang dawa, Mas. Pun putra pun Banjar pun Dursasana cumadang dawa, Mas. Man Sengkuni medal Jawi numpak Pitmini. Ing putra pun Dursasana nungsum bawarti Man Sengkunar metu nglatar numpak Dukar. Dursasana nungsum kabar. Man Sengkuna metu njaba numpak kreta. Putra pun Dursasana nungsung pawarta werti. Man Sengkuna jase atos. Putra pun Dulma gati nungsung pawartos, Mas. Golek Purwakanthi sing apik ngono ora ana apa piye. Dursasana iki ambak kakangmu iki ambak Brauk iki ya sing ngerti tata krama. Man Sengkunar metu latar numpak Dukar, Purwakanthine ya apik. Man Sengkuni medal Jawi numpak Pitmini ya nadyan to ledek munyuk ya. Isih mangun. Enak. Man Sengkuna metu njaba numpak kreta nungsum pawarta bareng kowe Man Sengkuna ndase atos. Umpamana buwata tak sawatin diasmu ora. Purwakanthi man Purwakanthi. Purwakanthi iki mbaya golek Purwakanthi sing apik. Ora Purwakanthi kon nau Purwakanthi. Dur iki sampean sing kurang gawean ya, Mas. Aweng cah pekok kok mang gagas. Senajan putra pun Kartoparma cumadong dawuh paman. Senajan ingkang putra pun Jayajatra cumadong dawuh. Kula pun surtai cumadong dawuh. Paman susu. Paman susu ki sekuni. Putra pun cici berem. Citraksi cumadong dawet. Anten parigawe napa? Lha kok para susu kula dikluk-kluk. Dikluk-kluk pokoke tengah suara alun-alun. Nana gorong ngesi anten dawuh napa man. Iki anggring ngrasake Citraksi le omong iki marai asam lambungku munggah. Semanten ugi kula ingkang putra Nabi Nyamyu. Oh iki Abimanyune Kurawa. Inggih lakar kaleresan. Kula ingkang putra pun Citraksa inggih Bambang Pengalasan. Cumadong dawuh. Paman. Najan putra Pedayangan cumadong dawuh paman. Ya, Sata Kurawa aja padha saur manuk. Mundak brebek ning kuping kisruh ning mripat. Merolehmu saur manuk kaya ngono. Kurawa blok. Kowe dijawuh, guys. Iki mau Pasawakan Agung lagek nggagas utawa ngrembug babakan Wahyu Kamulyan Sejati. Dumutakan ketekan si Petruk kantong bolong karo si Bagong takon menyang endi lungane si Janaka. Merga Janaka wis 3 sasi setengah ora mulih ning kesatrian Madukara. Lah reh ning para Pandhawa padha ngerti lamun to gurune Janaka ki pendhita ing saka 5 ya Kakang Durna. Mula banjur takon karo Kakang Durna. Ning gandeng dina iki dina naase Kakang Durna. Ilalah barengi karo geblake Kakang Durna. Geblak jengkolmu kuwi pati.
Geblake dina modar kok geblak-geblak. Niki dina kelahiran kula, pas weton kula dadi peteng paninggal kula. Nah, ngono kuwi mula terus Kakang Durna njaluk inah sawetara. Iki mengko tugasmu supaya aja nganti ngeronden gawe Petruk kantong bolong karo si Bagong mengko mbok kapake iki Purbawasesa ana tangane Kakang Pendhita Durna. Mula saka kuwi Kakang Durna monggo wedal sak cekapipun kula borongake dhateng Kakang Resi Pendhita Durna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Anak-anakku para tamu. Pada malam hari ini nganggo basa Jawa sing apik kowe. Pada malam hari ini. Tadi bengi iki anak-anakku sedaya kowe tak jaluki supaya sing sepisan kowe mbiyantu marang bapak gurumu ya. Mergo dina iki aku ora ngerti lungane Ci Janaka ning si Petruk ndrung tanpa petung. Aku kudu ngerti menyang lungane Janaka. Iki kan jenenge pemaksaan hak asasi manusia. Mula dina iki aku tak jaluk kabeh supaya cantut gumregut mancing samudra. Apa jenenge? Cantut gumregut. Aja mbok ngrene ngumudana kepara malah kenceng ana Petruk kantong bolong cekel, Bagong cekel. Nek ana gareng-gareng cekel leboke paku jaran. Nek ana semar iki dicekel. Kabeh dicekel. Lho, kiriyen, Mas. Niki niku rak critane Petruk takon kalih sampeyan, terus sampeyan mawang sulan pripun? Aku wangsulan karo Petruk kantong bolong sampe takon lungguh nang Pagelaran Jaba. Ngene? Monggo aku kan bakal paring apa jenenge menehi wangsulan karo Petruk kantong bolong. Lho, tegese sampeyan janjeni karo Petruk, sampeyan janjeni karo Bagong, nek sampeyan ngerti teng pundi dununge Janaka ning menehi wangsulan teng Pagelaran Jaba. Ning Mbak Modar Duryodana nek ngerti dununge si Janaka. Mula rene aku ora ngerti dununge Janaka, saiki ngene baik. Penak-penakan baik, kowe saiki tak perintah supaya Petruk dicekel, dibondo, tangane dikrincung sikile leboke paku jaran. Oh, iki. Kaya sekarang jenenge kowe ya Kestina. Ratu dhewe jenenge Duryudana. Apa maknane Duryudana? Dur niku goroh, Dana niku weweh. Kakang Duryudana niku nek ajeng menehi sedekah niku goroh, mula mripate sok timbil. Mula sok goroh nek ajeng menehi Dana. Duwe patih. Duwe patih jenenge Patih Cengku. Ora coba jarwakna jenengku Darmakadi. Patih Cengkuni ceng niku wedhus, kuni niku gebel. Ya, matur nuwun ya Darmakadi ya. Niku terus duwe adi jenenge Kartomarma, Kartosugih merma dhewe niku Kartomarma niku sugih-sugih dienggo dhewe. Dana ora tau sosial, ora tau niki nyili duit nganaki niki menungsane. Niku Kartomarma. Terus duwe adi melih jenenge Citraksi. Cit niku tikus, Traksi niku bumbu janganan. Dadi rupane Citraksi niku kaya tikus sing lagi mangan terasi. Terus duwe nujem jenenge Pendhita Durna. Lah nggih, Dur niku goroh, niku padang. Paman Durna niku lajeng madangke wong niku senengane goroh. Bayi lara anget kok disuwuk lupute mecicil nggih malah mudhar. Kae motor mergo tak setrum, Dra. Oh niku kaya ngoten niku pakartine Pendhita Durna niku kaya ngoten niku. Terus duwe adi jenenge Dursasana. Lah nggih, Dur niku bagus, Sasana niku nggon. Sak nggon-nggon bagus dhewe kula. Mana sing ora-ora. Dursasana pripun? Sing baku dina iki cekelen si apa jenenge? Petruk. Mergane kanthi ora nyengkel Petruk iki kelakon negara Ngastina ora bakal padang-padang. Sebab aku wingi entuk sasmitaning dewa kang arep jagat. Nalikane aku bertapa ning Kali Bedhok. Dewa bakal mudhunake Wahyu sing jeneng Wahyu Kamulyan Sejati.
Monggo Sinu Prabu Duryudana mau uga ngandhaki payu kamulyan sejati. Sinu Prabu Duryudana kepengin kegaduhan payu kamulyan sejati. Mulya yang seutuhnya ngono ya. Oh nggih. Nek Petruk ora dicekel mesti bakal gawe kisruh negara Ngastina. Nggih. Ayo, Cok. Kurawa kabeh iki sapa sing kira-kira wani mungsuh Petruk? Ngacunga. Ada pucet kabeh. Apa pisan-pisan Patih Sengkun niku maju perang. Dadi senopati ora mung dawuh tok. Perang musuh Petruk apa perang Robagong? Aku ora ana masalah apa-apa. Aku ora tau ana masalah karo Petruk karo Bagong. Jajal ana masalah. Ayo mesti tak sikat to ya. Waduh. Piye terusakan aku gelem maju ora? Nek banyak kowe gelem maju tegese kowe nglakoni kewajiban. Ning ora gelem maju, kene tanda tangan SPJ. Tanda tangan ning kertas iki tak atur iso Prabu Duryudana nampa paukuman. Pocot ngono dadi pangeran pati. Nek dadi apa kowe? Kula niku ana apa ya iso tekate ya keplok-keplok apa gira-gira ngono ya kula. Wah lulus. Napa? Wis rasane rasane bakal mangkat Bagong Petruk bakal. Cah mangkat gliak-gliak awake do kepengin budut silahmu.